Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene rawuhipun Bapa Penemban Durna Kaka Prabu jagat pasaning Bathara Wayapura jagat inggih Yayi. Kalesan menika Bapa Penembaning Sukalima. Mila sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene Bapa Durna namung wonten negari Ngamarta Yayi Darmaji. Kaka Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok ngestaken dawuh. Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa ing Sukalima. Kula ngaturaken pasegan pana krami kunjuk sandhap pada Paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban. Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumorante awela. Jagat Dewa Bathara. Tuwa tak diadekke apa iki? Gawe kaget. Tan sampinangane kawidadan nger. Nering sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widodara sowan kula. Tebih saking rubeda saha paseganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima. Kemarang kula ngaturaken puji astawanipun ing Bapa Kunjaka Paduka anak Prabu Puntadewa, anak kula nggih. Bapa Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecak anggen jengan dika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta nggih. Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih, menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Penemban. Wilujeng nering sambikala. Kula ngaturaken salam taklim katur nggih, Ger. Inggih Bapa, kula tampi karya bombong raos sing manah. Kasekecak anggenipun lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Dawa Durna. Wonten dak apa, Ger? Katuran karaharjan rawuhipun. Anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih, wilujeng nering sambikala. Syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi, nggih. Sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku. Badararja sapraptamu Durna bapakku. Werkudara iki. Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa cah bagus, cah jlunek. Ora liwat pangestune bapak wae tampan ana ya Werkudara. Yo ndak gegem ndadekake jimat. Kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih? Yo isih. Wis disimpen ya Werkudara. Kowe saya tuwa. Banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Iya. Mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes. Kowe bakal tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelong banyumu uripmu bakal susah. Iya, Durna bapakku. Piye kayu gong susu ing angin isih? Isih. Nek nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah, ku ngopo? Ayo aku pemean apa sakarepmu. Iya, Durna bapakku. Aku ngaturke bekti tak tampa Werkudara tak tampa Bratasena tak tampa Sena. Iya prayoga nunggu mulungguh wis ora kurang kepenak nggo ngadhep ngersane kakangmu Sinuwun Prabu Darmakusuma. Bapa Penemban wonten dawuh Ken sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga kula badhe nyuwun priksa nanu nggih kados pundi kersanipun wonten wigatos menapa dene Bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Menika ngaten, Gan. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana mugi antadosna ing kawuningan. Bilih samangke putu kula Lesmana Mandra Kumara menika gandrung-gandrung kayunyun kalian setunggiling wanita. Sareng kula tanjihaken jebul Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Nalika semanten sampun dumugi wonten negari Ngawangga lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika kepengin boyong Dewi Karnawati nanging dumadakan wonten babak kedua
Bapak nglayon nggih bapak nglayoni jujul lan usuli jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil nggadahi reruba nggadahi panyuwun panyuwunipun boten saged kejawi namung benjang tempu ing damel menika anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka tegesipun sinomipun temanten putri menika dadipun kerik mawi kuku Pancanaka lho menika aneh to samenika alat kerik menika sampun modern iso halus-halus lah kok dadak jaluk dikerik karo kuku Pancanaka monggo kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep mengene kok ngrek njrabut-njrabut inggih kamangka iki nggadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara kula sowan kunipun Bapak ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika badhe nyuwun ngampil sekedhap kemawon anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung Saratsrana saking pinanganten putri supados samangke Werkudara saged maesi temanten putri lho kula menika ya gumun apa Werkudara sakniki buka tukang paes kok dadi kon maesi temanten putri menika Bapak-bapak wonten dawuh menika namung syarat menika menawi mboten dipun wujuti adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kestripeting lagu mula syarat menika kedadipun sekapi oh menika syarat to nggih manten putri kepengin dikerik nganggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti nggih mila tumunten anak Prabu Duryudana utusan kaliyan kula supados sowan wonten negari Ngamarta ing wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara monggo nggih kula aturi paring dawuh ingkang bapak namung derek kemawon lajeng biayanipun kados pundi syaratipun kados pundi kula namung derek setunggal dinten pinten atus sewu mangke kula ing badhe ambayar kenceng nuwun sewu Bapak kadang kula menika titah mboten dipun sewakaken nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak jel Werkudara menika siswa panjenengan leres Werkudara nika murid kula mila babakan perkawis kasembadan lan botenipun paduka Bapa Durna Boyong lan pun Werkudara kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon oh ngaten menawi ngaten malah kepasang Yogya katujuh ing nginu samangke kaliyan ana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina kinarya Saratsrana lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandrakumara pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Awangga Dewi Karnawati nggih rekat lampahing nglata tanpa antara prating sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja nun inggih sinuwun kula ngabdipun Panakawan pun Petruk Kanthong Bolong iya ya Petruk padha rarja sak praptamu pinayunganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabdipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Petruk padha rarja sak praptamu sinuwun Darawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan oh Petruk padha rarja sak praptamu lho Prembanduna rawuh mriki oh iya sawetara Petruk oh nggih wilujeng Mbah bekti kula katur nggih Premban tak tampa pangestuku tampanana Petruk lho nggih sanget anggen kawindadosaken jimat Petruk Kanthong Bolong padha rarja sak praptamu wah komplit men to iki sinuwun Baladewa ya bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat Petruk padha rarja sak praptamu Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Petruk tak tampa Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa maragake matur marang panjenengan ingsun Panakawan Petruk
Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klopo apurenta amba bilih wonten lepat kula nggih kula munjatuh sopaduka Sang Nata nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur kula menika namung Panakawan iya Panakawan lho nggih ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus inggih menika sembahan kula bendara kula ing Madukara Ndara Janaka kawunikana bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kaliyan Dewi Larasati inggih menika Ndara Brata Laras pikantuk putri saking negari Ngawangga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati rembug wis dadi kencan wis dadi kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok wonten awala saking negari Ngawangga ingkang surasaning awala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk. Kowe tak kongkon ning negara Ngamarta suwana Kanjeng Koko Prabu matura yen to aku kepengin utawa ngrawuhake Kang Mas Jodipati rawuh ning Madukara wis menyango bali tekan Madukara ora bareng karo rawuhing Kakang Mas Werkudara tak totok palu ndasmu ngoten niku napa mboten tratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa cobi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula ya tetep manut mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng boyong Ndara Werkudara ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Petruk dalem sira ngerti apa ora lho mboten kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Peremban Durna. Iya Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Oh, lah iki masalah iki. Waduh kasos. Napa Begawan Durna pun ngendika iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu. Putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Brata Laras. Jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa, anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Brata Laras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka butuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bali urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arepa piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedunungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pepundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo klatri menggalih
Sing buta niku dudu sapa-sapa. Sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satya Madukara. Niku raine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ning duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Nek Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika ketatipun penggalih ingkang langkung mermati sampun ngantos grusa-grusu. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenturani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyenaken ingkang kantun dipun kantonaken kedah adil lho nggih. Sawanipun ingkang Bapak langkung rumiyin timbanipun Petruk kantong bolong. Mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggul menipun Begawan Duna mboten namung nuwun sewu nadan kula kantun ning nuwun sewu kula trimawas kula niku sapa kula niku Petruk kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta sing ngepel papan rigi kula niku abdi Ngamarta terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa mboten napa ya arep dikerekke apa arep digawe ora iso sida rabi napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras nuwun sewu lho nggih tembung sama beda dana denda menika dalu mampah panjenengan sampun kados mekaten menika nuwun sewu saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa kula tak takon karo sampean nggih ta wong salwangsul Pandhawa niku digawe Cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenah patine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke wong Ndara Werkudara, tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa, nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke ngoten. Tur malih panjenengan labuhi Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnawati menika wis cocok sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok mergo rabi wong pekok. Ngoten mawon, mboten sakake. Lek kula matur niku dienggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane bahwa panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ayo. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Asa menika dadi ratu. Nggih ta? Mila ketatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Ketatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menawa dipunilani kula sambek rembak kalian Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapak Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh nggih, kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa, namung nglempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun nias dhateng putra Ngastina inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kula sumanggaaken Petruk. Nuwun. Kosek perkara rembugan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu kula Lesmana Mandra Kumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Neng ya rembukan sing apik-apik ora dadak ngelek-elek karo Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek, ning nyata apa ora? Lho, ha iya. Ning ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh padha ngerti nek putra Ngastina iki pancen kurang ganep. Ning ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek ora iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan Negara Madukara, Kasatria Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipateni mbok yo kowe iki mati ya wae ora apa-apa Petruk. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nek aku menawa tak tutup terus. Lho,
Ngono lho, kowe kudune mikir, aja sampe naik dhewe. Kula mboten kok sampe naik dhewe ning kabeh niku ora nganggo dirembug, ngoten lho. Niku rasa nyalahke karo Petro, awi to, do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, nek kowe ngluput ngono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane, kuwi tegese kowe kleru. Wong apik-apikan padha golek rembugan sing apik-apik kok kowe ngece karo anak Ngastina ku tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong tumrap kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Ah, kok iki pancen kaya kok. Selera gerangan cerewet Bathara wonten dawuh niki teng pundi niki teng Pasewakan niki teng Datulaya niki nganggo tatanan ora nang pasar ora nang terminal sampe naik dhewe syukur syukur senane sampean marahi kok. Lah aku ora marahi kok, kowe sing marahi kok. Sampean kuwi lho, aku ki menjenengake perkara ki ora aja nyenggol karo anak Ngastina. Anak Ngastina ki anak ratu dilek wong pekok. Lho kula ora ngoneki wong pekok, ora ngoneki wong pekok ming nyatane kok. Nyatane yo bae rasa dadak cewek kowe ki apa? Wong nyatane kaya ngono kan. Lah sampeyan iso ngomong sih sak penake dhewe. Lho kok iki tenan bela. Petro iso leren ora? Saged. Bathara iso leren ora? Saged. Wah, kalau dibalik tak seret yang jowo kabeh. Ini ngapa tanganmu ngapa ngono? Ini tanganmu ngapa ngono? Ini ngapa tanganmu ngono? Ini ngapa tanganmu? Aku remen dewe kok. Kuwi jenenge ngece karo aku. Tanganmu ning ngarepe raiku ya, Tru. Kula ora sengaja ben ngono ning ngarepe raimu. Kowe iki jenenge ngece karo Begawan Durna. Bathara. Ngoten dawuh. Sampeyan iso leren mboten? Lho, kula niku wis leren. Lho, sampeyan ngene kok. Dikandani orang gugu, lho, kula niku gugu, Ger, kula niku gugu. Saya sampean ngomong wae, kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun ngandani apa karo Petro, sampean nek kandhane ngayal. Hei! Soalnya ora. Petro setan. Oh iya ding lali aku. Mungsuh kok Petro. Ayo mesti ketikil-tikil ya Petro. Hei, us. Sapa-sapa digetak-getak rumasane ra. Aku ki Ratu Ndarawati di hei. Nenenenen. Ponokawan wonten dawuh Bapa Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe dangu dhateng Werkudara saenipun Petruk kalian Bapa Durna nengga wonten ing Jawi. Ngentosi menapa dipun aturaken kadang kula ing Jodipati. Bopo penembantu, oh ini kisahkan dawuh. Nah ingatan kula marang kula nyemat madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kemarin kula madal pasilan sinuwun. Sing ngatos-atos Bapa Durna sampun ngantos
Sikra bala kang tumingal prang campo samya matali erdadit pileting kota dan nyanggung mangunjang niti benjang sangat jimicil latinya ngedali wus Kakang Durna pripun kabare sampeyan mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Wah, pripun? Bapak Durna ingkang putra Banjar Jungun pun Dursasana Cemadung dawuh pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adi kula. Bapak Penembahan Nadyan Kartomarma Cemadung dawuh, Rama kula ingkang putra pun Swatama Cemadung dawuh. Dek Pate pripun? Niki mau kula pun wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula aturke sampun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kaliyan Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Sawane Petra kantong bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arep nabeke karo anake lanang ya kuwi si Bratalaras. Sing patutan kalih Dewi Larasati. Oh nggih kula pun ngerti. Atur Petra ngandhaki yen wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana Nawala sing tuwibane Kasatyan Madukara ngandhaki yen temanten putri kudu dicukur. Cukur rambut ngisor velem. Kosek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti geger antaraning kula kalih Petra. Padha dia dinia rembuke, padha silih kungkeh genti kalindih. Nggih, Kakang Durna. Nalika semanten anak Prabu Puntadewa paring dawuh kaliyan kula, Bapak Penembahan lan kowe Petruk ngentenono ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Dik. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa to sababe kula nglumpukke para Sata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Nek Petruk isih teng negara Ngamarta tangelamun kula kalih sampeyan padha iso kelakon mboyong Werkudara. Mula Petruk dundurke. Petruk dundurke tegese Petruk nek ora gelem bali nang Kasatyan Madukara dibondo tangane dikrincong sikile. Petruk dadi bongkokan leboke Pakunjaran. Nek Petruk leboke Pakunjaran, Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin. Bola bokin. Nggih. Terus sing dikon ndawuhi ngundurke Petruk, Kurawa. Dursasana Kartomarma. Kabeh kemawon ngeroyok Petruk kantong bola. Dul. Kowe mau ngarep lemu omongan karo mbiyang kok saiki bareng kok nyekel Petruk kok anteng. Piye kok hai. Yen pangapunten, Man. Bapak Durna niku nek dawuh mung sak kepenake wedeli dhewe. Petruk cekel bondo tangane lebokke Pakunjaran. Terus sampean maring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapak Durna dawuh Kurawa. Mak prepet mripat kula. Lha kok mak prepet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk? Petruk niku anak Semar. Petruk niku ndugal kewarisan, Petruk niku arep batur ning Digdaya. Wah. Alon-alon lenggo dasar ya pas watuk, Mas. Nyuwun pangapunten. Itu kok sak karepe dhewe. Nggih. Pun sampean kula takoni. Dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang? Niku dek kapan kula tak takon. Lakon napa kemawon Kurawa kocar kacir. Ora ana sing menang karo Petruk. Lah sanane saniki dibaleni.
Lha jenenge kurang gawean to. Senengane rak wong kurang gawean ajeng muncul Petrus sing gumenang apa? Darsasana. Wonten dawuh. Kowe ngayal karo aku ya? Kowe arep ngayal karo Begawan Durna. Ngelmu guna kasantikan Jaya Kawijayan, to sing balung leting kulit, tapaing kontol nglayang. Dinapa mendat jero mentet rumbak bangku sing putung. Sapa sing menehi? Sing menehi Begawan Durna. Kowe abeh Jaya Kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jiring getih wedi mati kaya ngono. Nggih. Ora gageh. Nek kowe wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji Jaya Kawijayan sing tak pareng karo kowe tak jaluk bali. Ayo. Ora mung Jaya Kawijayan. Ilmu sulapan tak jaluk bali. Nggih. Sagah ora? Nggih, sagah. Terus ngancam. Wis durung ra ketang dituruti dilegani Kakang Durna wose Kurawa adimu diketapke. Ngendi ketok Petruk kantong bolong cekel ya dur nek iso dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna. Nggih, ya do menyang alon-alon rasa dadak ngrekoso. Nutut lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora ngono magawe gelari rawang Ndara Kartomarma, iya Petruk. Kok ngandhek lek kula mlampah? Petruk, Nun. Aku diutus karo Bapa Penemban Durna. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara. Merga kula diutus dening Ndara Janaka supaya mboyong ngaturi rawuhipun pepundhen kula Ndara Jodipati. Lah kok kula kan bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndara Werkudara tenan dukane karo Ndara Janaka gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka kula tinimbang kula bali mengke ping dadi bathang atang-atang ora ana gunane napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni yen ngono klebu wani karo Prasata Kurawa lho kula mboten nantang kula mboten wani karo Prasata Kurawa kok sampeyan ngendika kaya ngono mergo Bapa Durna dawuh karo aku dawuhe Penemban Durna kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu digerincung sikilmu leboke pakunjaran bakal dipateni dening Prasata Kurawa Jaja muntap lirik netap duka yayasinepe netra kocak mundarandir aku sapal karo bedhoane Begawan Durna Durna ini wara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggawa Kurawa tangeh lamun. Lah iki nek mengijeng jireh. Nek gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhoane Begawan Durna. Bersaing mendapatkan Ndara Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken mrawasa karo Petruk. Ayo Mas aja mengijen. Kerubutan sama Wadyabalamu. Ndara Dursasana, Ndara Surtayu, Ndara Durgempa, Dursasena, dur-dur kabeh kon ngeroyok kula, cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo Kartomarma. Sing tawedeni apamu? Ora minggat karo aku tebak danamu ning margane patimu. Biyen kalah, saiki arep nyoba meneh, nek kalah aja kewirangan. Kapan aku kalah karo kowe? Lho, wayangan bendina kok ora krasa. Winginane kowe kalah, winginane meneh kowe kalah. Heeh to? Kok isih arep musuh karo Petruk? Ora braban suaramu, pecah siramu. Maju Kartomarma.